Dadi Niken sampun rawuh. Nggih, Mbak Niken. Lho, Mbak ki rumasamu Mbak Yumu apa piye? Dek Niken. Lho, Dik ki adikmu apa piye kok? Kowe ki anggere nek wong kondang mrimo aku dulur to kowe iki. Heh. Wong mbok aja ngono kuwi. Anggere nek wong kondang di aku dulur, nek wong kondang di aku dulur. Foto-fotokno aku. Ya nggih apa kok ya? Kuwi arepe rumah saku Niken sampun rawuh. Nggih. Diatiri jumeneng ya. Nggih. Pasti no, Bos. Yang ditunggu-tunggu, Bos. Sing nunggu sapa? Sapa ae lah ngono lah. Masuk kan ngenteni Niken apa piye? Lah iya to, Bos. Hei. Bintang tamu utama lho, Bos. Bintang tamu. Bintang ki apa to? Bintang niku Bir tak sampluk ndasmu. Aja ngono bayanganmu bintang ki bir ora. tak kulino kuntul, Bos. Malah ora cetha. Mas aku Sak kerate poe. tapi ini kan diaturi munggah nganggo spot ala ceko. Wene. Ya tetep jumeneng ning ngono. Oh. Oh. Bok. Ya apa peno kabare Nduk Niken? Inggih. Apik-apik ae. Apik-apik. Ya apa perjalanan lancar peno? Tutuk endi ae iki mau tutuk endi? Tutuk etan apa tutuk kulon apa tutuk lor? Tutuk omah, tutuk lor, tutuk kidul, tutuk gentak jos. Oh enek jose. Iya. Berarti Sebentar, Papa. apa? Sebentar, Papa. Apa? Saya mau cari tisu basah dulu. Oh, buat apa tisu basah? Tisu kering aja nanti dibasahi sendiri. Basaku. Oh iya, tilake lawa iku, tilak lawa. Lawa itu siapa? Lawa iku kak lawa iku, panganane lak gedang entah iku. Anggere nek kates rodok nyadam rikrawa, anggere anu ya lawa iku. Yo, Malam ya apa? Tetep Jawa Timuran. Jawa Timuran. Ya apa peno? Sehat-sehat ae ya, Nduk. Sehat-sehat ae. Terima kasih wis rawuh rene. Perjalanan piye? Lancar ta gak? Iki mau perjalanane lah rodok grontal-grontal. Oh, geruntal. Iyo, Apa iku geruntal iku? grontal-grontal. Artine apa? Artine geruntal iki apa? Dalane pating keblegong. Oh, pating keblegong. Gak Iya. apa-apa, sing penting teko nggon kanthi slamet. Untunge kula wau betut mobil jeep. Oh, jeep. Iya. Oh, jeep ki sing rodone papat iku mburi enek gandolane iku. Jeep iku rodone 5. 5. Iya. Kuwi sitoke apa iku? Mburi ban serep. Wong ngono. Iya. Rodone 5. Iya, kon lapo? Kon lapo nek kono? Kon Lapo nyawang-nyawang aku ngono? Ora nyambut gawe kon. kok terus ora nyambut gawe terus ndodok ning kono ki lho ngapa? Lho nggo mike dicekel rek. Lek nyekel mik ya ngangge aturan tata krama iki mik larang. Karo nggih nuku karo ndasmu larang iki ngono. Sing apik dicekel sing apik, cekel cek terus didilat. Nah ngono. Beh lagi tipake sing ngendang ya, Bos, ora mau. Gak apa-apa. Niken, selamat malam Mbak Nggih. Niken. Selamat malam, Mbak Niken. Mbak Yumu Iya. apa piye kok Mbak? Selamat malam, Dek Niken. Adikmu apa? Ayo, kowe gelem ya? Selamat malam, Yu. Masane kon direken cuyu nesu rek direken cuyu kok ciu. Ora apa-apa ya enak, Bos. Ora cetha. Rene. Nyedek. Niken iku sinden tegas iku. Kon lek nganti enggak tenanan ning ngarepe Niken iso ilang ndas peno ngono. Nya. Lah kok tawa? Lho kaplok-kaplok. Kenalane urung kok. Kenalan kambek Mbak Niken iku. Kita ini lho belum Aku wis ero, kenalan. Bos, iki Mbak Niken kalau, Bos. Kito ya apa to kito? Kita. Ayo peno kambek. Kambek apa ya? Lah Aku kalau ya apa? kalau kita, kalau di Jawa itu kita. Oh kita. Iya. Iya. Aku kenal, Bos, Mbak Niken lagi. Heeh. Mbak Niken silinder nggih. Silindermu iku. Silinder ndasmu cepot kuwi ya. Niken Sailindri. Oh. Mbak Niken Sailindri. Ya. Mbak Niken Salindri. Kamu baru kenal sama aku itu baru sekali ini. Jadi kamu itu harus hati-hati. Hati-hati kon Joita itu. Iya.
Jajal lambemu mok cekebek ning ngopo iku? Nyekebek kon niku. Ngenyek ambek niken ah. Kok nyekebek terus ki ngopo iku? Dadi wong lanang iku Gawane bayi, Bos. Dadi wong lanang iku sing meneng lho, Nah meneng nih tadi Mbak Niken meneng sing gagah, tatak, wani. Nah, warono ngadeg jejeg, Nduk. Warono ngadeg jejeg, Nduk. Hah? Ngadeg jejeg, ngadeg sing gagah ngono. Ngadeg jejeg. Tangane walang kerik. Wong lanang kok. Nah, sing jejeg. Jejeg sikile jejeg, begagah. Mlaku, etek kaya dolanan to malah kowe. Malah kaya pitik tas ngendok ngono, Bos. Kamu sini, belakangku sini. Ana, Belakang. mrene Niken. Iya, Papa. Ini tadi gimana, Papa? Selamat malam. Alhamdulillah sampean sampun selamat teko Alhamdulillah. panggonan. Inggih, Papa. Ini saya tadi masih ada acara, Papa. Maaf kalau saya tidak bisa datang untuk waktu yang on time, Papa. Oh, gak apa-apa. Yang penting malam hari ini tetap bisa hadir. Alhamdulillah bisa meluangkan waktu. Maafkan adik ya, Papa. Waktu. Oh, maafkan adik gitu. Maafkan anak ya, piye ya? Lek papa iki. Iya kan anak, tapi kan manggilnya adik. Masih kecil. Iya. Adik ejes, ngono. Iya. Ini acaranya apa, Papa? Tasakuran sertifikat tegese warga masyarakat wonten ing Barurejo, Sukorejo utawa wewengkon desa Krisik kene iki wis bertahun-tahun mengurus ya kuwi supaya sertifikat iki bisa berhasil. Kena diarani iki lek ngarani PPTKH. Jadi Apa itu? program sertifikat redistribusi tanah, program penyelesaian penguasaan tanah dalam hutan. Tegese wis bisa menjadi sertifikat desa. Berarti doanya gimana? Doanya semoga ini bermanfaat buat semua warga masyarakat di Desa Krisik, Nggih. Dusune Barurejo karo Ya. Sukorejo. Oh gitu. Nggih, semoga berkah sedayanipun. Semoga semuanya diberi kesehatan, kelancaran. Amin. Dan semoga semuanya panjang umur, sehat selalu. Sehat selalu. Juga Itu Pak, tamu VVIP-nya itu sing rawuh sinten mawon, Bapak? loh, wonten inggih menika Pak Lurah. Pak Lurah, sugeng dalu Pak Lurah. Hari Budi Setiawan, menika Pak Lurah. Bapak Hari Budi Setiawan. Juga Oke. ingkang minulya Pak Kasun sing rawuh ana gubuke papa ning Blitar kono. Oh, Pak Kasun, sing pundi Pak Kasun? Pak Kasune Pak Edi. Pak Pak Piantune Pak Edi, lah menika ingkang ngagem jilbab niku. Oh, ibu-ibu ding duduk ding. Pak Edi pokoke ning kono lah, ning kono. Sak menika Pak Pak Edi itu Edi. engkang Kok kedawan dadak golek sinyal kene sinyale Akeh men Pak Edi. Heeh. Pokoknya didongake Pak Kasun, panitia, juga Pak Lurah, juga warga masyarakat atas sertifikasi ini bisa berjalan lancar. Terima kasih. Perjuangan ini bertahun-tahun loh. Wow. Dan alhamdulillah suksesi sertifikat ini nyatane tasakuran tetep gelar wayang kulit. Tidak mitung piro probiyane nyatane yang ngrawuhne Niken Salindri. Oke, terima kasih buat semuanya masyarakat, buat semuanya Pak Lurah, Pak Kasun, Kasun, Pak RT semuanya, Pak RT gitu, Pak RT. Pak RT semuanya masyarakat. Pak RW semuanya, terima kasih banyak karena sudah mendatangkan saya beserta Papa Rudi dan juga ingon-ingonnya. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Kowe muni ingon-ingon. Ingon-ingonnya ngono to, Jan. Ingon-ingonnya. Lah polahe dhek lho. Kowe iki jane lawak apa copet to jane iki? Bolak-balik ndas kok kudu mok delikne rumah aku. ora, Bos, aku ora copet. Pokoknya rasa syukur iki muga-muga nuwuhke berkah. Nggih. Oke. Oke, kita kasih lagu karena ini sudah malam sekali. Kita harus meminit waktu. Waduh. Wih, gila. Ngerti? Wajib. Meminit ki apa? Meminit ki apa? Meminit Ayo. apa Mbak Niken? Lho, kowe iki lho takoni kok. Meminit iki Sudah itu cangkemmu sudah. Muak saya. Masa meminit ora mudeng. Lagu-lagu. Kamu bisa nyanyi nggak? ya manut aku no. Ya. Ah, Coba apa coba lagune? nadanya. Lagune apa? Kita kasih nada D. Oh, D, dados. D iki dados. Oh, dados. Lek C cacos. Sampai ngati sayang tansah Elek meseme lawa. kang katyo mimi mintuno Iya. setyeng
Cat dadah. Ya kamu itu seharusnya gimana gitu loh. Harusnya gimana toh? Laki-laki dikudang iki kudu. Ya. Mbok nyekel tangane kek, apa piye kek, apa Masalah. ngene kek, apa piye kek, apa Kuwale ngono lho. Sing ngono ki wedok. Oh sing ngono kuwi wedok. Ya. Nah, baru ngene. Enak bae. Bejo ta kowe? Bejo, Ini, Bos. rada rene, rada rene. Kamu Weh. sudah ngerep belum? Iki kan. Sudah iki kamu jangan nyanyi. Iki lagu anyar ta? Baru, baru, Pak. Oh, baru. Cocok ini yang baru. Masih Bejo. anget. Anget. Waduh, pokoknya. Coba-coba kita ulangi lagi ya. Heeh. Gimana, Pak? Ulang ngono enggak apa-apa. Baru ki padahal kene desane baru. Dusun. Oh, ini desanya baru. Baru Rejo. Oh, baru Rejo. Dusun. Heeh. Berarti Rejo selalu. Alhamdulillah. Yo kudangan lawa kuwi najan to kaya tetek melek. Yo, kapan neh yo? Sampai ngati sayang tansah sandingan kang Raine pucet. mimi mintono setieng katresnan pujanku sayang nanggi langanan bisa kasambatan anto jatiningkan Oh. Kowe mau gawa HP ora? Sik Bos broyong lho. Bejo-bejane ngene iki sing ibote pengen dirangkul niken ora kesempatan. Malah ngrangkul sing ngibot burimu kuwi lho. Sing ibot lho pengen ngrangkul niken kaya ki ora kasembatan. Lah kowe bejo-bejane uripmu ngono lho. Tapi yo tenang. Piye Bos. rasane piye? Rasa- Enak tenan? Yo njaluk neh oleh. Kok njaluk neh. Arep klak-klih nduk iki ya wis. Heeh, tembange manut sampean kok yo apa? Nduk? roso sampean iki. Wah, lah iki tenan bendina angkatane 70 ton kok. Manol kaya, mangane mesti kaya kenong angel dipuluk. Ya itu namanya jump scare. Nggih. Ya pancen yo jam karo Ini scare. kita kasih lagunya ini apa yang halus dulu Papa? Manut penjiran sing alus dhisik jane. Sing Iya, alus dhisik. yuk. Karena sampean iki serba bisa. Iya, yuk. Padha karo lawa iki serba bisu. Lho. Serba bisu. Kono ben mikir sik ngono lho. Kono ben ngiling-ngiling sik. Ayo iki lah. Wah, Nggih, iki lho, engko jenengan nek kupu ning kono ki terus Iya. waduh kupune kuning lho. Oh, wehno gadis kesayanganmu. Eh, Lah sini sing demek kowe kok ya. modus wi jenenge. Napa lek alus? Napa Pak? Enten permintaan napa Pak? Iki ketoke kok nek permintaan kok Pak Ruga sembarang. Ngoten. Heeh. Nah, jenengan apa? Alus ki ya kaya Sarung jagung. ya aja to. Sing kena ditublak tutak to. Wih jenenge enggak halus. Tapi wiwitane alus ngono lho. Aduh, jadi bet pipis nih. Enggak apa-apa. Wah, ngletak nang isor wah. Wah. Bah, kaya kene iki rupa-rupa toilet ngono ya. Manut sampean. Ngenteni Ya. kena tembang kekinian sing alus enek to, manut sampean. Ngenteni. Ngenteni kan lho ya Aku kena. ngenten. Kuwi ya oleh. Oke. Karena Sinden wae iki. Nggih, Heeh. niki multi talent, Bos. Lek mun jelasne kaya Multi talent Mbak Nika niki. bejo kowe lho tenan sing gendere pengen ngrangkul niken ora tau kelakon lho. Golekno kresek dipake lho. Mas aku. Ya manut sampean dibawani apa langsung? Karena malam langsung ngono nggih. Nggih, langsung mawon. Langsung. Aku. Langgam riyen nggih, Pak. Lah iya no kudu no. Iki engko tetep halus iki. Cuma engko keri dijaipongke. Ya. Aku ngenteni Ya joget kok matuh dadi wong lanang kene. kaya ngenteni Kok malah nyakil to. ayo Halus nggih. janji metan sasabat jroning kalbu dekesomong papujanku
Kagem Pak Jani. Citra janji. Pak Edi. Dah kang mesir kang merati. Bukan kanca-kanca Karang Taruna. Hamang sirah tati ati rina wangi. Aku tansah Muga-muga. Nah, iki ngomong sik alus kowe lungguh sik wong. Golek sikilmu loro likaten, aku sing repot. Ya. Kledang, kledang, kae takon beranyata janjine tatan citra. Wah. Kelang-alit ulat wisa saumpama aja lali kalih kula. Wah. Iken Salindri. Kita main joget main dibunyi. Aku ngenteni tak kampu kaya ngenteni madeni
Tepuk tangan buat Niken Salindri. Kowe iki Niken nembang kudune kowe menghayati. Iya, kamu itu Kamu seharusnya. kok joget sana, joget sini, joget situ, joget. Iya, kenapa? Kok kamu sampai joget-joget dek situ-situ Kowe nyapa? karo suarane Niken demen. Lah penak. Kowe demen karo suarane Niken. Ya pasti demen to, Bos. Nek demen lamaren suarane, ngono lho. Suarane tapi Radio ye masane. Masa terus kowe udat-udut rokokku mok rokok iki nyang apa? Kowe roh iki apa? Rokok Di Samsu. jiwaku sampai surga. Nah ngono lho rumahku. Iki mau lagu apa, Nduk? Angenteni, Bapak. Angenteni binarung suaraning Jaipong Jawa Barat nyatane ya Iya, ya penuh. penak. Penuk to penak banget. Iya. Buat warga masyarakat mapan wonten Baru Rejo, Sukorejo, uga Gresik kira-kira menapa? Teater iki khusus buat Pak Kasun. Oh, Buat gitu. Pak Kades juga tidak lupa buat para panitia lan Karang Taruna. Napa? Iya, Bapak. Apa lagunya? Apa? Itu tadi aja. Itu tadi apa? Iya. Iku jadule apa iku? Itu Jadule apa? iku? judule, Pak, judule. Eh? Judule. Oh judule apa kok jadule? Judule Sumanding. Oh Sumanding. Iya. Sumanding itu tunggale Sumani, tunggale Sumantri. Sumanding Tuban. Heeh, tunggale ka lho. Betul manis. Tunggale Sumancing. Heeh. Kowe cocok karo lagu iki? Cocok, Bos. Mau karek ngrungokne ya mesti cocok. Wah, mesti cocok demen. Ya Jal, digarapke kanca-kanca wis siap kok pulang iki Cakra Budaya iki. Sudah. Oke, wah sing ibut awet nom. Mm-mm. Angger metu nggo wedak, metu nggo wedak. Tatamane nek wedake anake digawe kaya. Yo, Sumanding, Sumanding. Ya wae kowe lungguh kene wae timbang kowe nyawang nikene sesuk ra iso turu. Kak, jangan joget di sana-sana lagi. Ya. Joget di tengah-tengah situ aja. Bletok kabeh lho, Kak. Ora apa-apa kaya. Kak rumahmu, rumahmu nikah ini kakakmu kaya. Kece, ini kakek biasanya. Buat panitia juga warga masyarakat wonten ngriki tembange Sumanding. Sumancing. Coba diaturke. Harus saka panjenengan yo iki. Iya, Papa. Judule apa iki mau? Sumancing. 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 Sumanci. Sumancing kaya awake mancing kabeh kok iki. Sumanding. Sumanding. Iya. Ngene Nduk, nggon wanci limbukan iki sampean tak jatah nembang ping 3 ning leren dhisik ning kene. Lungguh cedheke papah kene. Kuwi ngalih ambumu ngalih rumah saku. Iya, dari tadi aku mencium bau lengur-lengur Lengur penguk. ula apa piye? Ambune ula apa piye? Kayak lengur-lengur penguk gitu. Kowe ora ngangge parfum to, Le? Pancen aku ki ras nyambe. Iya, kamu tuh pakai parfum. Heeh, ngge parfum ku lho diwehi parfum niken ku lho bejo-bejane wong urip ana ngalam donya. Niken ki perhatian karo kowe, Le. Ini parfum waktu aku ke toilet. Habis mesti toiletnya tak kasih ini. Cuma gak apa-apa. Dadi wajahe wajah toilet malian bahasaku. Wis jan wis wangi tenan kowe. Masaku. Piye-piye rasane piye? Ora nimburi to, Pak. Masaku. Terima kasih karo Niken wis diwehi parfum. Ngono tuku ya mesti 30.000. Terima kasih. 30.000 to, Pak. Lho, tuku sak semprotan ki lho 30.000. Duh, sak semprotan lo 1 juta. Oh 1 juta berarti kuwi sak botole pira? 150.000. Lho, lho. Lah iki 1 juta ki kondi rumahku. Aku matematikaku rumahku. Dadi bocah kok. Ngene tak selingi ben ditembangke karo kuwi mamahmu. Dadi iya. kene Putri jumeneng kok kene. Lawa nyapa to ning kono ki nyapa to. Lek enek sinden lungguh ning kene ki mbok golek komposisi nggon sing penak aja sak sirmu dhewe. Golek nggon niki apa? Enten pamundutan, Bos. Apa? Wah niki niki saking budayane tiyang krisik. Tiang listrik apa? Kok tiyang listrik piye to nyetrum ya. Apa? Tiyang krisik niki lho, Bos. Para warga krisik niki enten nawala. Apa? Niki saking nyenine budayane nek gambare panjak lho. Endi? Ti, mong kosong. Wah mlayu panjake. Nguyuh. Kowe kok roh lek nguyuh nek gambare apa kok nguyuh kuwi lho. Mencolot. Ora cetha kaya. Oke. Wah ini ada salam dari Bapak Babinsa dan Babin Kamtipmas. Juga kanca-kanca saking Polsek Ura Koramil Gandosari. Ya mbokmu jumeneng sik kaya ngapa? Disepoti Maluroji. Ya.
ho oh oh. Wah, wong putri lungguh apa jumeneng ning kono niki kan lungguh ning kene kan yo disawang sedep. Lah kowe iki golek engkon kok ora bener iki lho. Nyapa kok neng kono? Kok malah kono nunggoni? apa? Kok malah nunggoni kibot iki nyapo? Yang apa kowe arep nglamar anake sing ibot wong wis rabi kok. Lah iya. Arep mau lamar. Apa arep ngamar sitoke? Curigaku malah sampean ngeser to karo Mas. Tak ngalih tak. Padha lanange. Kok lungguh ning kono ki nutupi niken lho kowe. Tutupi nikah nek tuku kebaya iki larang-larang ngope. Lampune engko ilang. Lampune ra ketok wi lho. Lampune engko ilang lek kowe lungguh ning Ya ning kono kuwi bener, ning kono kuwi. Monggo ingkang ngersakne ngunjuk. Mas aku. Ora cetok ketes kabeh iki lho. Buat warga masyarakat wonten wewengkon Gandusari, Gune Krisik, Mbarurejo, Sukorejo. Tasakuran iki bengi iki diaturi tetembangan manut sampean mbokmu apa kira-kira? Nah. Nah, Sembarang. Deno mawon. Dena. Nggih. Oke. Lho nunggoni sing ibot nih kan nunggoni sing ibot. Tumongi kok Asine wino ngincer deno itu deno ngincer sing ibot. Sampeyan. Lah kok malah jejer adikku? Tak kok Lah, ngesir. ngampleng kok. Wah. Ya Wani. Ya wis tak jejer mbake ae. Lho. Wong wis ra ngambon-amboni kok ben. Wis wangi ya, wis wangi. Wangi toilet. Niki arep ngomong ning kene ngapek-ngapek iki wong parti semprot berarti ya lagune Dina buat warga masyarakat mriki. Pokok didongake berkah ya, Ken. Warga ngendi kene iki baru rejo kene iki. Bojone kuwi. Apa ta iki? Dek sesuk mending ngimpi dilus karo buta. Ale iso kayak ngene ya, Mas. Ya ngono kuwi ning gone ta. Iki sampean tanem ya. Iki ngono senoman, Mbak. Apa? Pedol kae lho. Oh senomen kok sinoman. Snowman kok. Snowman. Snowman kok snowman. Sinoman iki kanca-kanca muda. Yo lagune Sinomen. Apa Dena. Dena. Oke, ya. Ho! Sing ayumu koyo mungkin iso ente hebunan lagu nyeritake gedene rasa kangenku Saka ala gadi Saka ala gadi ayu nyeritake gedene rasa sayangku Caca hop Oke. Panjenengan ya ono jaman kelakone pinarak dhisik mbokmu. Iki mu tembange denok nyatane ya kepenak. Panjenengan jaman kelakone nduk niken. Tembang saiki aku ngene iki aku bingung kok. Diarani iki jineman apa langgam ngono iki aku wis ora pati mudeng. Ning panjenengan ya kekinian. Pripun? Adaptasi karo Jandu. Jaman kaya. Coba iki mau wis tak selingi karo mamahmu, saiki aku tak kepengin sampean ngaturi tetembangan untuk wanci sesi limbukan iki. Ya, Pak. Apa kira-kira buat warga masyarakat Kita mriki? habiskan lagu yang kekinian. Nah. Kita harus mengikuti Jandu. zaman. Lah aku ki manut kono kok kono terus menggok kaya. Kita harus mengikuti seleranya Genset. Gen- Genset. gendeng. Oh, gendeng. Gendeng. Genset. Rudi gendeng. Rudi gareng ding. Coba tembangnya apa manut buat ibu-ibu. Wah, tepuk tangan buat ibu-ibu iki. Tepuk. Lah ngono. Ngene iki lek ra seneng karo kabudayan, alah mbok luwung turu pakmu ya. Turu Leres. Mulane alhamdulillah ibu-ibu wonten Barurejo semangat. Tembangnya apa, Nduk? Excited ibu-ibu. Excited. Ngerti ora apa? Excited wae.
Excited kok. Sep. Excited angel, ilate angel nggih omong anu. Di setip Setting. Excited itu semangat. semangat. Iya. Beda karo expired, beda. Aduh to, Pak. Sing kulino diwehne aku lek kuwi, Bos. Apa? Expired. Kedaluwarsa. Tapi cek enak, Bos. Lho, arep benakne jari ini kan tak tutuk pisan kowe yak ngono. Ini kan benakne ngene kok tanganmu ngene-ngene iki lho, nyang apa kowe iki? Wes aku. Ya tembangnya apa, Nduk? Itu aja, Papa. Belanda aja. Anu blondo. Blondo ki Belanda, anu Belanda. kambil digodhog lho. Ngantek elek. Digodhog nganti elek benyek ngene. Dadi lengo kuwi jenenge blondo. Ya, diaturke buat Pak Kasun, juga panitia semuanya ya, Nduk niken. Muga-muga sertifikat sing wis berhasil iki Nggih. dadi berkah buat warga masyarakat ing Krisik sedayanipun. Nggih. Tolong Amin. kamu siapa namanya? Lawa. LW. Lawa iki generasine Lek Dul, Lawa. Oh. Dhek kiblate nglawak ki Lek Dul, ngono. Oh, gitu. Dadi mulakno lek dhek iki arep munggah nggo botol arepe bedhekan kates tak seneni. Katese wis ngembruki Pak Pris ndek ngenani sak yaene mlebu. Tak seneni. Wah, aku nyemoni. Wis pokok Pak Pris didongake sehat Nggih. ya. Mugi ndang pulih sehat walafiat. Kelingan bedhekan kates kelingan. Kula. Heeh, Nggih. tok ngono kae lho. Nggih, lah kelingan-kelingan. Ya engko gara-gara bedhekan Heeh. katok. Ya aku melu lek kuwi. Mas aku kok arep mau sembah. Enggak. Aku roh aku. Api-api nyembah berhala, Bos. Yo, niken Salindri. Kita jajal dulu, Pak. Oke. Suarane ngeri tenan. Ngeri. Tibane yo ngeri tenan. Tapi ora apa-apa lho, Ndek. Awake dhewe kudu sabar lho, Cahayu, kudu ngono. Karang yo wong nyanyi iki butuh anu, Bos. Butuh ancang-ancang. Omongan karo niken sapa kuwi Jovan kaya tombro to. Tolong dong. Ambilin minum. Oh iya. Ambilkan minum. Kowe karo cewek kudu blater. Beli. Ganti. Beli yang baru, Yang baru. Heeh. No, aku asih tokno. Nano anakmu. Lha kuwi aku ora cocok. Panitia minta tolong ya akuannya ya. Aqua. Ujuan. Oh, nggih. Kula nyuwun tulung nggih. Ayo panitia. Kula nyuwun aqua. Op. Nggih, aqua mawon. Kleru udu sing iki sing kae lho, Pak. Pak panitia kok ya. Terima kasih, Mas. Terima kasih. Terima kasih dengan sangat sungguh-sungguh. Heeh. Kepisah koplokku isi sayang Menika judulnya Segoro Angin. Negara, Pak. Negoro Angin. Negara angin yang dimaksud dengan Nganjuk. Soalnya lek ora tak pleset-pleset. Ngendi? Nganjuk. Nganjuk iki ngene sapa ta? Negara angin. Ku kono kota angin. Sanes negara angin. Kudu negara ya Ngastina. Negara ya Ngamarta. Negara Karangan Surabaya. Kok negara Karangan Surabaya. Menika nambahi anu menika saking Mas anu Ya. sampun dipun paringi anu. Oh, request lagu lamunan. Oh, matur sembah nuwun. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Oh, saking panitia nggih. Nggih, menika wonten Pak Apane wis Panitia. sampun? Oh, Pak nggih, Jani. nggih. Sampun. Sampun, Iki niki, Pak. karena malam hari ini terima kasih loh aku matur suwun loh. Nggih, Pak. Niken kok ketoke nganti goro-goro. Jadi Nggih, luar Pak. biasa karena bintang tamu usumi limbuan, Pak. Untuk warga masyarakat Baru Rejo Khusus. malam hari ini penjelasannya nganti teko goro-goro. Goro-goro. Lek Terima lawa, kasih, Pak. lawa goro-goro ya ben ora ya ben ya lek kowe. Aku tukang ge goro-goro wisan. Nek ngono ini ngapunten nggih, engko niken ben ora kekeselen sampean pinarak dhisik. Nggih. Mengke lamunane teng goro-goro nggih, Pak. Mengke Nggak. kersane penontonnya mboten kabur nggih. Heeh. Nggih, Pak. Lek Oh, sakniki 500.000. Nggih. Eh. 650, 150 aku. Lho malah kowe golek beretan kok ya. Sak menika
Rumasaku. Aduh. Nggih. Mengki keripik gedang, keripik telo ngoten nggih. Engko lamunane ben diaturke nika nggih. Heeh. Jangan seket dong Pak. Enggak mau saya kalau seket. Kalau seket mending enggak usah nggih Pak ya. Seket wae mok tampa tak tukokne aku rokok oleh loro. Oke apa diaturi saiki? Kesel no mboten? Boleh tap. Heeh, ora apa-apa panitia. Dikancani Pak, dikancani. Dikancani. Nek nu dikancani ya Intan no, Intan. Dikancani kali Bu Sendur. Wae, Bu Sendur engko ora dadi lamunan dadine lamongan. Heeh. Kene Intan kene karo Intan wong loro. Lagune lamunan wa. Lamunan arep dionekne kowe nguyuh oleh. Heeh. Ning aja ning kene ning ngisor kono. Iki dhek amen anu tonton. Lawa ki amen assalamualaikum amen mati. Miki. Yo, lamunan buat warga masyarakat baru Rejo. Niken Salindri. Pasang tanpa wangan tresnaku ning sliramu sumunar abire kangen ati sliramu kang dadi lamun hingga samudra pasang kangetan pawangan tresnaku mring sliramu sayang kecandane bulan kang sumunar biar entawa sliramu kang dadi lamunan sliramu kang dadi lamunan. Terima kasih. Terima kasih Minal Rumiyin Niken Salindri. Juga Intan Budi Legowo. Nduk, ya. Terima kasih mawantu-wantu, marang penjaripun Pak Kasun, Pak Edi Santoso, juga Pak Lurah, Pak Wawan juga tidak lupa pengurus lahan, Pak Jani dan kawan-kawan panitia juga. Semuanya saja warga masyarakat. Perkara tetembangan kehujakan ku dibacuti nggon wanci gara-gara ya nduk. Sowana ngarsane ya kuwi Raden Joko Pitono tak dereke yung. Wulan mulo